Surabaya lontong balap wana krama dijual serta didukung masuk kampung keluar kampung mari harganya sungguh-sungguh murah sayur semanggi Surabaya dimakan enak sekali sayur semanggi kerupuk kuli mari beli suwe wayahe Jimbasur lalali kuat dipani inange jambe-jambe suruh inange jambe-jambe suruh Jimbasur sakmene duplake lho medhudhudhug sakmene oh digawe duplak langgepmu apane bene mbek anune wis sakmene iku la ya duplake sing gawe nutu iku wong inang iki kon niku dulur-dulur kene iki wis terkenal karya budaya bala-balik mlebu nang nggone kasep lho kaset oh la ya kaset la jaremu kok kasep lho kliru kaset. Lah iya kaset. Lah iya. Kon ngomong kaset. Lho, keliru. Kaset. Lah iya kaset, Bu. Lah iya. Awakmu mangkok kaset. Lho, keliru. Mlebu kaset bala-balik sing metu nek gak selamet ya liwon. Masih ngono aku ya kepingin apa maneh kaya sing duwe gawe mang Pak dawa jenenge. Wangen-angen wo. Pak Slamet padha karo aku sing duwe gawe iku. Aja Pak Slamet lho. Sing duwe gawe padha karo aku Pak Slamet. Jare sapa kan? Iya, bojone Bu Datang. Lho, iku malah Slamet datang. Iki lho. Lho, Pak Sugeng. Pak Sugeng. Meru kan iku. Lho, bojone Bu Rawuh ngono lho. Iku Sugeng Rawuh. Aku tak kaya kon, Mang. Itu penontonnya ana sing tol. Ono tol. Lah iku numpak kapal. Iku jembatan Semanggi. Iki sing peristiwa Bojong. Lah iki penggusuran Kali Lamong. Wis kon ngadep rono aku tak ngadep rono adil. Engko ngadep rono tok sawangane sing kono ya disengkur. Engko ngadep rono tok rono ya gak enak. Kon rono mbok menawa gedang mateng sak wae-wae jukuken. Aku ngadep rene mbek ono mercon nyantol kono mang tak benakne. Mateng bos dipilihno sing enom. Wong kebacut. Saking akeh tanggapan lho sama kesasar. Mosok kesasar ya apa? Ya ngono enake bos mak kretek geger. Enak sumpah enak. Enak apa? Kon sing enak. Kon dengkekne tak ganjel gegerku muni gegelmu kretek. Iya. Wayahe aku dengkek lah apa konculno? Iku mang ucul lah. Gak utah. Gak kroso aku. Gak kroso apa meneh ngadep rono karo. Ngadep rono karo ya. Dol tinuku. Ya. Nek aku kok sing dodol, aku sing utang. Pokok nyaur bos kok ah. Nyaur gampang. Wong loro cairu. Buta galak nek galak aja dadi buta ngene kok njaluk melok ngidul lah wis bener sih Mat gak galak dadi buta lah bener buta galak nek gak galak aja dadi buta terus dadi apa terus dadi Arjuna kelunu buta kudu galak nek gak galak gak iso dadi buta
tanda-tandane kapane wangsalane kok ngene kok. Ya apa? Buta-buta galak solahe lunjak-lunjak iku gawe cair. Ngono iku. Iya. Keliru. Tak gawe. Buta-buta galak solahe lonjak-lonjak. Ojo enak-enak bos diceluk bapak. Nek gak iso nyekolano anak. Setan gundul. Nek gak gundul aja dadi setan. Usuk gak gondol aja dadi setan. Lah bener sih penting gak gundul gak dadi setan. Terus dadi apa? Dadi teletabis. Gondol ya setan, gondrong ya setan. Nek wis dadi setan niku biasane nggodho menungso. Setan gundul. Arek cilik-cilik nek kapane dhuwit ilang ngene kok. Setan-setan gondol temokno dhuwitku. Ngono iku. Iya. Karo. Eling ah. Tangan-tangan iki. Tangan-tangan kayak gak sampak keliru. Setan gondol temono ya dhuwitku. dadi wong urip aja ngumbal ngambul. Sing penting ayo bersatu. Sundel bolong Nek gak bolong aja nyundel. ngene dilokno ngerusak kok gak gelem. Wis. Wong wis bener kok jek kon seneni ae. Sing ndi sing bener? Lah sundel bolong mang apa? Nek gak bolong aja nyundel asano sih. Tuwas mbayar pungkasane buntu. Aduh. Duit ditamen-tamen rek, duit disengit-sengitno garo digawe tombok eman-eman. Kayak golek sundel buntu. Sundel bolong. Nek ngomong sundel bolong iki jare Purno enggak. Sundel bolong iku wis digawe judule film ya sundel bolong. Lah iya. Dadi wong urip no alam donya iku sing didoleki bolongan, termasuk kon aku bareng sing didoleki pancen bolongan lah pun dolek sing buntu. Alah apa golek bolongan lah salahe lah ngelipete golek buntu. Celuru. Dolek bolongan. Contohnya apa wong urip gak bolongan? Contohnya saiki wong sugih. Wong sugih kepingin duwe motor. Duwe motor sing apik. Motor nek gak ono bolongane gak iso mlebu. Oh iya lah lawange ku. Nah. Terus wong duwe omah. Omah nek gak ono bolongane ya gak iso mlebu. Lho iya anjene. Lah lawange mang apa? Iya. Ah masih dulur sakmene kae upamane kemanten barang. Iya. Iku sing digolek lek ngono iku. Apa? Wong rabi rumah tangga. Iya. Sing digolek ya iku mang. Iya apa? Bolongan. Bolongan apa? Lho, lah bolongane kelambi ku. Lah nek wong rumah tangga apa jenenge kemanten disewakno kuwade larang-larang. Iku nek gak ono bolongane kelambi lah gak iso mlebu. Iya, termasuk bolongan songo iku sing dideleki menungso. Ya apa. Nek gak duwe bolongan songo iku duduk menungso. Mangkane menungso iku urip mati teko bolongan songo iku. Bolongan songo endi ae? Contone ya. Heeh. Mata, loro. Heeh. Kemarin kuping loro, papat, irung loro, 6. Terus mari ngono iki cangkem 7. Terus kurang piro? Kurang loro. Aku ro tapi pikiran dhewe iku. Sing loro pikiran dhewe. Nondi? Lho situk hukono soalé iku. Ngono. Tapi sing penting jangkep songo. Jangkep songo, mangkane menungso iku sing digoleki ya bolongan. Saiki aku gak mbrakas bolongan akeh-akeh, Met. Soale permintaan akeh. Iki mang dikongkon nerangno Bapak Abdul Faisan. Abdul Faisan jenenge wangel. Ambek buku Ul Hidayah menghitankan putranya adik Jainul Parkit. Porkon sunat. Mangkane awak dhewe menghibur muga-muga Mas sapa Mas Jainul. Ayo Jainul, adik Jainul. Adik Jainul muga-muga cek nang waras. Soale sunat saiki ambek biyen siji Met. Sijine. Lho, zamane awak dhewe biyen lak tradisional calak ngono ae. Saiki gak macem-macem. Macem-macem. Lho, dokter. Oh iya, umumnya dokter. Iya gak lara. Awak dhewe lak dipepet-pet ngene. Iya. Terus mari disunat digolekno pecok ta apa? Kok pecok sih, Bos?
Piso. Piso pemes biyen. Nek gak ngono silatan iku. Saiki gak. Enggak. Weh dibius jes. Suntik diobati waras. Oh. Mangkane macem-macem. Macem-macem. Kaya anakmu lagi cilik. Iya. Durung sunat. Iku meneh sunat nang Bali. Loh. Aji adoe nang Bali. Loh, kono kok diukir. Oh. Sunat diukir. Lho cek apik. Dadine ku cek apik. Lah nek biasa ngono wis gak heran kemajuan diukir. Karo maneh sing heran iku sapa? Lho, meneh-meneh mbake bojone lah heran. Kok paling ngono? Kok jek ono. Wis wis, gak usah apa jenenge awak dhewe ngomong sing macem-macem. Soale yo sapa awak dhewe dikoyok-koyok ngono ya. Iya, menghibur dulur kene. Heeh. Didik ae sing penting meriah. Menghibur menyanyi. Nyanyi. Iya. Nyanyi lagu apa? Yo, menyanyi lagu apa? Lagu sing kemajuan saiki. Saya si putri. Si putri sinden panggung. Datang kemari memenuhi panggilan Anda. Bang Mandor, tamu istimewa. Pak Lurah, tamu yang terhormat. Pacare, tamu sering minggat. Pak Lurah, kena unjuk rasa. Bongo. Nyanyimu kok mbelara gak karuan? Iku lah sinden panggung iku. Ayo sinden panggung. Lah biyen wis mari digawe sinden panggung sing ngene. Saya Ciputri sinden bambung. Tambah bambung. Tambah gak tau sapa, Bambung. Panggung. Ayo panggung, lah malah panggung. Jaremu kok bambung? Lho keliru. Lagu sing mau lore langsung emet. Heeh. Lagu Jawa Barat. Oh, Jawa Barat iki. Jawa Barat. Iya. Jawa Barat iku Jaipongan. Jaipongan nek Jawa Tengah. Jawa Tengah termasuk iki mang sinden panggung. Sinden panggung. Jawa Timur, pinggir wetan, Banyuwangen. Banyuwangen. Oke. Endi? Jembarang Banyuwangen. Banyuwangen ya. Lagune Alit iso. Nah, aja cari Alip iku tanggane Bak. Kenal aku. Oh iya, cacane Kak iku. Lho melok sak iku kan. Lah ponakane Dzal. Yo iku melok ambek iyak ngono. Belak aja. Alip arek Banyuwangi. Lho lah iya iku tanggane Bu. Sing lagune judule Kendang Kempul. Lah iya Kanca lawas. Iku apal. Gawe duet lho ya. Iya. Ro duet. Alah ya kerun, duet lah sing diombe rega 500. Iku dawet. Dawet nek adang gone kendhil wong biyen iku lho. Iku ngliwet. Ngliwet iku lho men wawan dipun tetek dipangan terus biru. Iku juwet. Juwet sing digawe renang arek wedok sakmene kalau cawet. Larat terobos. Duet iku wong loro. Oh, nek wong loro iku duet. Duet. Ya. Nek wong telu? Trio. Nek wong papat? Quartet. Nek wong lima? Kur. Nek wong 6? Iku nyurung prauto. Wong loro ae. Wong loro. Sampah wong. Ojo nyurung prauto barange. Nyurung prauto tepake moko. Na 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 na. Na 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 nane nane nano. Nano nano ni ne nano nano. Nano nano ni ne nano nano. Inilah lagu permen nano-nano. Lagu kok nano-nano tok. Iku lagune karek gawe saire. Oh, saire gawe. Heeh, saire ayo gawe duet gawe dhewe. Gawe dhewe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa riko iso tak ajak pantun? Iso maneh met angger ana sing nuntun. Sepur asepe nggone ndukur. Montor asepe nggone nisor. Uwong asepe nggone bokong. Bos, wis asep nek nggone bokong. Lah bener met kon mangkaitan apa sih? Sepur. Sepur lah nggone ndukur asepe beloki lho. Jus lho. Lah iku nek sepur. Sepur nek motor. Lah nalpot brung lah. Iku motor ya. Motor. Nek uwong. Lah nggone bokong
Iku termasuk asep ya? Ya asep. Mosok kaya teko kuping. Lah iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa iso nek tak terusno pantun? Iso maneh met angger ana sing nuntun. Setir Sinset iso muntir. roda Loro kudu padha. garbo Nek gak sigar gak iso mlebu. purno kan iki. Ala apa Purno? Nek gak sigar gak iso mlebu. Lho lah bener sampeyan nek gak iso mlebu nek gak sigar. Garbu lak kaya congkok ngene iki. Heeh. Lho iki nek gak sigar rodane lak gak iso mlebu ya. Oh sing mlebu apa? Rodane sing mlebu, anggemu nglebokno nang sundel buntu. Roda. Oh, iya iya. roda. Iya. Wah, arek iki lah kan ngono munggah rono. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa iso nek tak terusno pantun? Iso maneh met angger ana sing nuntun. Keringet Keri-keri krasa anget. kerikil Keri-keri gane sikil. keripik Keri-keri gane asalah. ison. Iso. Ya iso tapi isin. Kenapa diisi? Apa nang keripik-keripik. Lha iku alasanmu. Alasanmu apa anjane ya isin. Asline gak iso. Ya iso. Tekat-tekatan ah. Iya. Nek dilono wong kon ya. Iya, tak tanggung jawabe. Ya wis. Heeh. Tapi keripik lho, Met. Gak apa-apa sih keripik. Jare mang nek un yo un. Ah, iya. Nek an yo an. An. Nek on yo on. Iya. Keripik. Gak apa-apa. Gak apa-apa ngomong keripik. Oh, gak apa-apa iku enak kok. Lho kon arep. Arep Aku ya doyan. enak, Bos. Iya tapi parian pantun. Ya gak apa-apa sih masih pantun. Wis kon sebagian mburi ae. Aku sing ngarep. Oh, ngono ah. Keripik. Iya gak apa-apa. Paliling engko entek dhuwit gawe rono. Ngono nang ndi? Sing dodol keripik rono lho, Met. Apa? Kawawa. Nang ngono mang ya ana keripik. Iya. Wis kono sing bagian mburine aku sing ngarep. Iya, aku sing jawab. Nek dilokno wong karo jawane. Iya, gak apa-apa. Aku kepringisan. Ya wis gak apa-apa keripik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa riko iso tak ajak pantun? Iso maneh Bos pokok ana sing nuntun. Keringet, Keri-keri tur anget. kerikil. Keri-keri nok sikil. Aku kok isin dhewe. Kenapa nih? Monggo kan dijawab temen. Yo gak apa-apa sih. Wes Gak apa-apa, kene iki nggone wong Raji Unta rek. Padha sih. Iya, tapi ono keripik. Gak apa-apa. Iku sing entek-enteki dhuwit. Iya wong tuku. Iku dudu cundel buntu met nek keripik met. Lah iya dudu. Lah ya dudu temen ya kan ya. Iya ya. Keringat, Keri-keri tur anget. kerikil, Keri-keri nok sikil. keripik, Keripik gedang. godho telo, Titi edang. mbokmu kate bongkok. Apa kan jarene maneh an yo anek un yo un kok iso keripik yo keripik gedang lho. Lah iya. Gedang ya kena dikeripik. Kaspe ya kena dikeripik. Ya iya masih ketele ya kena tapi parian mah gak ngonek an yo keringet keri. Gile. Di Surabaya sudah tidak asing lagi menyanyi dengan lagu-lagu pop keroncong Jawa dan Melayu. Ayolah kita tingkatkan lagu-lagu ini. Ah, tingkatna bagian ndukur. Dukur kakimu ah. Jarene kan tingkatkan. Dipermodern. Lah. Ah. Baiklah hadirin, di sini kami menggunakan lagu-lagu pop Mandarin. Lapa kan ini?
Mbak ono keripik kenter. Iku lho kenek, kaspe lho kenek dikrepek. Iku duduk kaspe iku. Apa? Sing kenter iku takim. Tape iku lho tape. Masih ngono ya jenggone jenenge lho. Apa? Kok nek ngarani mang apa? Kaspe. Kaspe nek carane. Tapi nek nggone Lamongan jeje mang. Apa? Menyok. Menyok iku genderuwo goblok. Lho. Genderuwo, dudu. Apa? Genderuwo sing medeni arek-arek. Nek Malang Gondorio. Iol Sanse. Bapak nuwun. Oh yes. Ala aku kate kon rangsang. Kowe menyanyi sing aku paling melok merangsang. Tareng tang ti tang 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 ti tang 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 Minh chen chen thao thao thao. Pati buat kemayu to mo. Kok dasi Indonesia jak wah. Bote mana jaman mung tong. Wah, situ to bae itu mah. Iya manane nganton. Apa iku? Mangan mercon. Lantan kukong. Apa? Dalan wetan iku bengkong. Haule. Apa? Mangan tahu campur kolak. Wong tenggu. Apa iku? Wong menteng tapi ayu. Oh, yang ku lolo. Yang niku loro. Ah, lijang. Apa iku rek? Kali iki lho kenceng. Kaget aku. Was kaget aku. Lah iki ra kenceng sih. Limbo cengli. Apa? Iku kon goblok. Tamu. Apa iku? Matamu. Tang teng teng ti tang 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 ti tang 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 Lim xia kong tin wo mei ming liu kong hu ping hu kao ji fan jing jing shan ke wo ping hu kao jing shan chi gong ho shan chi Sumi pancen ayu Kembang desa asli Wonokrama. Napa wong gawe apa? Enak-enak sumi-sumi teko Wonokrama. Mang jare lah Mandarin kok jebus sumi. Sing bener sumi-sumi ngono iki lho. Roh iso iki lho. Sing asli sumi-sumi. Iku mah duduk. Ayo, ya Untuk Mandarin iku mah sumi-sumi. Sumi-sumi Mandarin. Sumi-sumi ya gak iso sing iso iki. Nah. Misu. Wale sih, Bos. Mang gak diwali ya gak oleh temen wingenane. Enak tak wali-wali ya gak oleh. Apaan iku? Togel dilawan. Togel. Sumi pancen ayu. Kembang desa asli Wonogiri. Yo dadi sing bener iki. Sumi pancen ayu. Sumpah mati aku tresno sliramu. Wis nyanyi kok pronggoli pucuke kok pronggoli mbongkote. sing enake ku pucuke. Soale gak diskusi sampean. Kayak bapak anjene pucuke tapi Jaswari tambah. Jaswari ku nek kadung goleki kanca. Woncok kaya. Oh, wis gak karu-karuan. Iki Pokoknya golamu angel sih, tak golek nang omahmu dhewe-dhewe kono enak kene. ya gak ono anjene omah, anjene. Aku ya nek perlu dikokon supali. Oh. Supali lah selametan iki. Lho, utusane Supali. Kon karo iki dinane apa? Malam Setuwage. Lah iki lak geblake supali iki. Lho geblak nang ndi? Ya nang jeding winginane kok. Ya dina geblak jeding, geblake supali. Iku gak geblak iku tiba. Oh, Tiba. Masalah iki. Kongon ngundang iku 3.000 wong. Lah anu rek omahe sak pira 3.000 iki. Sing penting kan undangan
Aja mikir omah. Rek, tak kandhani, Bos. Kono aja ngrusulo nek kabeh iki. Soale undangan iki aku cuma dikongkon tulisane sing nulis Supali dhewe. Ya gak apa-apa. Umpama kon gak katut ya aja ngrusulo. Dadi jenenge kanca. Dadi iki terserah aku mau sak dirimo kongkonan lho ya. Iya. Delon sing tak undang iki. Teko Amerika. Waduh, teko Rusia. Heeh. Iki tambah aduh ya. Pak Jiman. Oh, teko Kamerun Jiman iku. Jiman. Mang oleh undangan. Jimin. Jimun. Jidor. Jidor. Ajare teko luar negeri. Lah iki, Pak. Teko Arab. Tambah iki. Wakto, wakti, sandalan. Ketok moto, ketok ati, keroncalan. Kon iki lho, Bos. Kon undang-undang ayo sing jenenge wong api-api. Tangga-tangga sebelah kono lho. kon niku lek undang-undang kok mbok terusno iki dudu parikan undang-undang temenan. Lah ya tangga-tanggane kaya wajo, watos, wasan, jotosan. Jotosan. Wajo, wato, wasan, jotosan. Iki, lah iki. Slamet. Iki aku ta. Awakmu Mat. Langsung rono. Iya. Aku tak tinggal ngono. Lah kon nganggo sepeda? Oh, nggawa. Bareng aku bisa. Ya tak tinggal dhisik. Lho, aja dhisik. Tulisanmu gorong ono kok. Ngawur ae. Ngawur iki mangan dhewe. Ya kok dhisik iki lho. Lah iki. Rotong ae durung diceluk. Tak Sumino. Suniman. Oh iya. Liwon. Wah, aku katut arek. Iya katut. Aku tak budak. Tinggal iya. Ya iki kandha karya sampean. Sik bos. Loh. Kok ini gorong dik Mas. Kok dhisik ta iku akeh iki lho. Si akeh gak wurunge teko aku. Parto, parti, partun, parkum, Parmin, parmen, parkit, permen. persis, Jenengmu kok gak ana, Bos? trobot. Kok gak Dik? Lho, delok ta? Lho. Jiman, jimin, jimun. Mantap lho. Ayo jiman, jimin, jimun. Jenengmu gak ana, To, Bos? Gak ana jenengmu. ti, wato, wati, sandalan, yo, trobot. Gak. Jenengmu lho gak ana lho. Alah, gak ana tulisan ngene apa, tak tulisno. Nggawa sepeda. Aku lagi disenani Supali apa? Alah, trobot ngene. Wis gak Wong apa-apa. Supali kanca mbek awak dhewe, Aku iso. Kon tak tulis api cadangan lho ya. Kenduren cadangan aku bal-balan ah. Wah, salah. Aku sak dermo kongkonan. Dadi ngene lho. Umpama undangan 3.000 nek sing gak teko, awakmu ya rono. Nek gak teko kon katut. Tapi nek wong teko, awakmu ya mulya. Gak katut berarti awakmu. Aku gak mergo berkate, Jas. Mergo apa? Cek kumpul ambek kanca ngono lho. Lah kon gelem tak tulis cadangan gak gelem ya aja melok. Ya ya. Cek kejem ya. Lah sing penting kan ana trobos. Trobos cadangan. Eling cadangan lho ya. Ya. Mulai ana sing teko ya. Wis. Eling-elingan Ngalang-alangno bal-balan. trobos cadangan. Ya ya. Eling-eling kon gak lali kon kok. Nah, Trobos cadangan. Ngandane wong kaya Supali malah lali nyatete kaya apa. Wong Slametan ya asale biyen iku teko aku lho. Biyen padahal riyo ya tak teri sembarang kalir. Kok iso wis aku ngeling-eling. Nyaman orang le tak mesti. Enggi Kak. Soalang kok rederi bungkul rasa menben bakale oleh rezeki. Bule mon sampeor. Aku nek cara Madura gak iso. Iku lho, aku mampu ngimpi. Nggih. Oh, ngimpi aku dirubung semut. Tuh. Kan rezeki. Adus. Adus kak nyemplung kali. Aja ling-aling ra. Penuh iki kate oleh rezeki. Aku lak koncone sampeyan. Nggih kula. Kula kanca sampean oleh rezeki tak kek ijo kuwatir. Lah. Bulane kamun salamun. Tapi lak asip. Sip. Lah, numpak jaran. Jaran gore. Numpak jaran adian apa? Gene sulapi. Cadangan. Jari sopo? Jar kude. Cadangan gak percaya aku. Gak percaya apa? Aduh ngapusi. Aku gak diundang lah apa sampean melok aku iku. Njek kok noro kok.
Noro aku. Noro tendung. Amelo aku Gus. Teman Kak. Aku sik. Kon niku Gus. Kon oleh berkat lek eling aku. Eling Masa apa? kok Nah aku ngono eling kanca kari kowe nek oleh rezeki gak tau eling aku. Masa dia 250 bon 600. kon kok buka-buka siki. Kon Gak. kok gak eling Mbak Cadangan. marung bakso wingi ku. Pentolku mbok entekno iku. Lho, tapi Ayo. pentol iki kok situ. Lho, Kok loro ngono gak apa-apa, situ. Lho, Ku jenenge Kanjil. Pokoke ngene lho, Kak, aku iku undangan iki cadangan temen, Kak. Nek gak cadangan tak jak temen, Kak. Meni ae. Aja elek-elek ati lho rek nang Lah, kaca rek. kok elek-elek ati, elek temen. Gak elek ati, elek temen. Sembarangan. Saiki ngene wis. Nek sampean nekat kepingin melok aku kenduren, ayo. Lah, Tapi ana syaraté. apa? Tolong jukukno iku lho. Kayu kotak-kotakan sing clurut iku. Engko jange tak gawe anu. Oh. Kawate tok, kawate. Kawel. Kabel. Nek kabel, Kak. Oh, kabel. Kabel. Kok sertum bener sertuming kok. Kan certum nah listrik. Listrik kabel iki lho Kak, iki umbel. Ya macem nyareng lanyar iki. Anyar-anyar. Apa iki? Lho kata-kotae tak tok-katoke. Ayo tok-katok. Oh, kaya handphone iki. Ah, Kaya iku kan HP. tok-katok. Kotak-kotak. Iki kami apa? Lho ana perlune ya, kawate Kak. Jaga sendok. Ah, kawate. Oh, kawate. Kawate nek bedegelen. Jadi Bede tali. Oh, digawe tali. Ah, engko nek wis teke tali, sampean tak kei bau gadung. Bau gadung. Kali jaran. Kali jaran. Ya. Bau gadung aduh. Temenan ya? Engko tak jak Kak. Aja to. Ya iya. Kak kecantol. Kecantol jogono Kak. Lah engko tak gawe. Iki apa mainan iki, Bos? Bos. Lho ngapusi, bolak-balik ngapusi terus. Wong kate selametan lek kancane gak dijak. Oh, Supali sing duwe gawe, sing selametan. Oh, ditenono ayo. Sajake ngremo bangkrut iki. Biyen gak kaya aku. Saiki ya gak kaya aku. Balik kabeh-kabeh kaya aku lah kembar. Duwe tangga ya tangga kali. Jenenge wong nek kadunge sial ya wis gak kaya wong sial. Nek kadung wong entuk rejeki nomplok ya gak kaya wong entuk rejeki nomplok. Biyen mara seneng tak kuasai. Saiki dikuasai Nur Kayan. Biyen aku dadi RW, saiki dadi penduduk. Tapi gak apa-apa wong biyen kono ku ya wong ana jaya ya ana apes. Saiki aku prei wis gak ngremo. Tanahku tak dol untuk desa wingi untuk terabasan kangge ape ana jalan tol. Tanah 10 meter iko dituku 5M. Tanah penting manggone nduk tengah-tengah nek gak tak dol jalan tol iku gak oman dalan. Mesti jeglong wong tengah dalanku. Makanya masih 5 miliar ditebas.
Saiki aku syukuran. Wis kadung oleh dhuwit akeh. Iki mang nekakno bola-bola ya niatku slametan. Beleh pitik iki setengah kilo. Tangga kok krungu jarane ana wong wis slametan lho mambu ae prasaku. Nekakno Koramil, nekakno Polsek, nekakno kecamatan, nekakno arek-arek Gang Buntu. Ana biskup abadi burine iku Gang Buntu arek biyen rek. Ya jek eling ae wong sabone kono. Adang gak perlu akeh-akeh sing penting iso guyub langsung tak dangno 2 ton. Pokok masuk titik iso rata. Wong kampung ya kecipratan, tangga adoh keduman. Lah iki mang undang-undang wis saya wong 17 situk gak sing teko. Iki undang-undang ta minggat wong-wonge. Lah iki nek kate gak sing teko lak mambu lak malah gak slametan malah dodol sego aku lakan. Ya apa arek rek. Wis bojo gak duwe. Rabi ping 4 matek terus. Mosok kok mengandung tetanus aku iki. Ari. Umur kok mang wis dintas. Sumur. Semur. Wis. Oh ya. Durung. Borongno ae nek menawa sing kenyang. Iki tak gorengno seng. Rambak Arab. Biasa lah rambak sapi. Rambak iki teko Saudi Arabia, gak sembarang rambak iki. Winginane ana kanca munggah kaji tak peseni golekno rambak sing teko Arab. Oleh, lumayan 2 on. 2 on iki regane 4 juta ya, Rek. Ya apa anggite? Krepek undangan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wes sukses. Sukses. Endi arek? Wes lho, aku undang. Lho, nduk kene. Oh, undang-undang 4.500 wong. Kon teko ngomong ya langsung rene lapor rene aku terus golek ngene. Anjene seneng liwat mburi. Lah iki mangli. Apa? Sing luar negeri. Sing luar negeri wis tak undang kabeh. Wis. Iki teko Kolombia, Brasilia, Moro seneng liya. Wabeh tak undang. Ambek katutno sememia. Sememia. Iki moro seneng kono, daerah. Oh, ono ya? Ono. Ono. Oh. Dadi Kolombia. Nah, Kulup kangkung, kulup kacang. Kulup godhong. Tapi ono sing gak ditulis mang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Fahadzal halwi khafun. Bihi ghair. Lungguh. Tapi iki mang ono li sing gak ditulis nang kene tapi tak ja. Iya, Pak. Sing gak ditulis nang kene tapi tak ja. Lho kok lancang kan? Wah, kok nek dipasrahi ngene wis korupsi wong kan niku. Gak apa-apa nek kanggo jagani cadangan nek. Lho kan niku. Terus bos iki sing slametan aku takon. Tapi akan jagani nek kurangi kan gak enak. Sing ngongkon sapa? Ya gak ono aku dhewe iki. Aku jenenge lak lancang. Kon kae dikongkon ngono wis nglancangi petugas. Kon iki tugasmu undang-undang wong sing sesuai catatan teko aku. Nek gak ono tulisane aja undang-undang. Wis gak perlu diundang wong gak ana tulisane. Sakno trubus iku nek wong gak ana rewange. Nek gak ana rewange sangono-ono. Oh gak ana rewange bareng ono lho. Kon dhuwure kok nyangoni ya kesakno bapak tali. Ngesakno apa sama nek piatu ta? Ngesakno. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Heh. Trubus. Iya. Iya ya apa kabare? Oh, api-api ae. Apa nang ndi iki? Kok ngomong no? Wes. Ngomong. Bapak tali trubus cek melok wong kanggo trubus. Apa nanti jare?
Ya ate rene kok. Lah tak tulis dhewe ngapa? Apa rene ta? Iya. Oh, alah. Cek repot aku. Engko genduran rene yo, aku jek nekane bolo-bolo. Ya wene ngono. Wis aku tak balikane ngono. Iya, iya. Wis gak apa-apa tak balik kok tak metu maneh kok. Kapan-kapan rene yo ya. Wis gak apa-apa. Bos. Katene dikon niku. Ya balik sih mulai wong kene jarene repot nyene supaya. Oh niku wis rene kate balik iku lho. Leli. Kone mbok sing perasaan titik apa? Trobos iku kancamu. Baba melok, masih gak diundang Baba melok. Be gak tau mbadok ta apa? Ngomong sing enak kok. Oh, gambar-gambar nompo karo ngene gam. Mulane wong bang badok. Bos sabar. Lungguh. Ngomong sing enak apa? Kon niku ojo kemalan. Trobos iku sapa? Trobos iki ya kancamu dhewe. Sing slametan iki Supali dudu awakmu. Masih Trobos gak diundang teko ya babah. Anggep penae Trobos rai gedhek lho lak wis. Hemet. Kon kok tambah nemen. Iku ngelono aku gak badok. Ngelono tambah rai gedhek kok ngene. Bos. Yang kere. Apa enggak resek kan? Purane eli emosi li. Dadi preman kan? Gak sepurane eli. Kan gak ngerti nek aku korake manukan, ha? Purane eli. Kalau tak jelok ya udelmu kan. Gak sepurane li. Kalau jangan kresro ya kan ya? Ya emosi li sepurane li. Iki daerahku iki. Ya sepurane eli. Apa kan njaluk tak tawur ya becak-becak kan, ha? Gak sepurane Cak. Yang kere. Gak sepurane. Wis gak diundang teko tambah ngrusui ngrusak-rusak tumeng iki ngono 5 juta iki masih ngene iki. 5 juta iki. Sepurane ae gara-gara arek-arek lho ngelono Gara-gara arek dosane apa salahe apa iki? Iya tapi jenenge wong emosi lah gak mikirno ngono Ali. Lah kan emosi mbek sapa kok ate mbok tumpeng apa nang? Aliwon apa aku dilono gak badok-badok. Tambah slamet ngelono aku rai gedhek munggo kono gak isin dilono ngono. Sapa muni ngono? Iku Liwon ambek slamet iku. Munine ya apa, Mang? Ngelono Trobos babal nih gak anu wong mbeke gak tau mbadok. Liwon aku gak tau mbadok Liwon. Sing slamet yo ngono. Jarene lha apa kon melok-melok ngomong ancen bayar iku rai gedhek lono aku. Muni ngono. Kok gelane kon met ambek Liwon. Kon niku tamu kurek. Hargailah aku. Masih Trobos gak tak undang. Wong liya kanca. Wong arek wis kadung teko ya bapak ya gak usah dilolokno. Iki tanggung jawabku. Ya wis bapak cek teko. Beke bojone gak adang. Hei! Kan njaluk tak antem ya? Masa ngono kon ngelono bojoku gak adang. Nek aku pribadi gak apa-apa tapi bojoku nek muni masih apa? aku cadangan gak iso mlebokno dol kok. Aku muni apa? Lah kon ngelono bojoku gak adang barang. Oh, kupingmu remek. Lah kon ngomong apa? Teko ya bapak, arek iki saking kakean begadang. Iya. Ya, salah menenge bos, sing penting katut lho bos. Engko Begadang. salah meneng ae, kok apa jare aku ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Iki wis tak niati tak kajati, iki hajate syukuran. Supaya kon ngerti ceritane ya apa sih sampai aku ngetokno tumpengan utawa wasan iki. Iki mari entuk terabasan teko jalan tol 5 miliar. Jenenge kanca gak isoan duwe rejeki kudu sebagian ditokno kanggo ngumbah rejeki iki mang. Supaya aku rezekiku bersih teko balak dan lain-lainnya. Aku amal panganan tok wong iki ana sisa dhuwit. Gen nebus-nebus dosaku sing biyen-biyen. Aja sampe apa jenenge iki mang katut kotor-kotoran iki mang. Ya rene kotorane waya udan-udanan kotoran kok mlebu nang omah ya gak enak. Ana titik ya didum titik, ana akeh ya didum Akeh. Sing nampa titik ya aja ngresula. Sing nampa akeh ya aja bunga. Aja bunga, aja seneng. Mergo rizq minallah, rezeki paringane Allah. Titik akeh apa jare sing ngeduh. Jas.
supaya kabeh kemang kena diatasi. Aku wis resmi tak durung. Wis, ana wis kok ngene iki gak dikae. Lih. Iki ne gak bukai sih. Iki terobos wajibe gak bukai. Lah wis lho. Terobos gorong. Lho, kok dorang. Dorong iki aku iki. Takon gorong. Kok iso dorang. Ngomong mbak aku gorong. Kon mang ya. Lho. Awakmu. Wis lho. Lah ya kok iso kabeh wis kon kok dorong. Dorong sumpah lho dorong rek. Sumpah dorong yakin dorong li. Kon mang gak ngadep nang aku blas ngono rek. Wong wis ngadep ngono lho rek. Tapi ngadep ta duwe dorong sumpah lho balekane lho. Lah aku nek wis nek dorong sumpah lho lak wis ta. Sik ndelok sisakmu. Masalah yakin lho kan rek la opo lho aku nate. Kok iso kabeh wis kon kok dorong. Dorong sumpah dorong rek. Aku malah kon wis muni sih. Ana titik ya tak dum titik, ana akeh ya tak dum akeh. Lah iya. Rezeki paringane Gusti Allah. Lah mangkane tapi nek aja sampe dadi gegeran. Ya tapi durung temen li. Lah ngunane kabeh wae lah gak apa-apa nek aku dhewe. Hei. Anggemu gawe kerokan ah. Anggemu aku masuk angin ngono ta? Lho kon nek gak gelem gak apa-apa, aja duwe buak-buak ngene. Lah nyarane sewen aku mau satu yo. Anggemu aku masuk angin ngono ta gawe kerokan. Kon termasuk menghina lho iki. Ya gak menghina tapi wong sakmono lho. Kon larus nek ngono dhuwit negara. Iya sing ngarani duwe bebek apa? Lho enggak maksudnya menghina dhuwit kon padha karo pelecehan. Tak lapurno, kenek kon. Ya gak. Kok ada 100 saya lapor. Tapi wong 100 maju ngono aja 100 rek. Liyane ngono apa? Ya li cek li, aja nemen-nemen. Rote lho. Arek-arek. Sing penting rukun. Ya ngono sih. Sareng tak tekano kabeh, ana titik dipangan titik, ana akeh didum akeh. Hajate tak baleni maneh iki aku syukuran. Sampai tak kabarno berita. Aku nekakno Pak Mudin ya gak sembarangan. Iya. Sarane Pak Mudin ki mang kecekel. Gak iso teko. Lapo Mudin kecekel? Nang Bandar Togel Pak Mudin. Saya tak rungokno ta rek. Aku ngomong lak durung titik omahe lak durung jelas e. Kamu dijawab kecekel nek gak bandar narkoba. Pak Mudin kecekel sing wedok. Gak oleh metu-metu. Mergo putune sep. Walah. Dadi bengi iki gak ana sing ngujubno selametanku iki. Dadi iki tak pasrahno awakmu kabeh. Ya sing iso ya tolong iki ujubno hajate syukuran. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lha apa sih? Kok innalillahi ya? Syukuran kok. Oh, syukuran ya. Lah, pasamu bebekmu bongkok. Oh iya. Innalillahi. Alhamdulillah wa syukurillah. Yang terhormat saudara-saudara sekalian yang hadir di dalam acara undangan Bapak Supali sekeluarga merupakan acara syukuran. Kami sebagai wakil Sokibul Hajah tak lupa mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan Bapak Supali sekeluarga ini diberi panjang umur, diberi berkah yang barokah oleh Tuhan Yang Maha Esa. Maka tak lupa kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan acara tumpengan ini berupa hidangan dan makanan semoga steril, suci hama, bersih dari rasa sakit dan jauh dari penyakit. Maka tak lupa kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan saudara sekalian, kami mohon doa restu mudah-mudahan Bapak Supali ini selalu rukun-rukun saja dengan istrinya. Selesainya syukuran ini mendapatkan rezeki yang melimpah ruah. Maka tak lupa kami ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mundur kan. Halo apa? Gak iso kan. Halo apa? Ya kan bulet gak assalamualaikum tok kan kapan marine.
Lah selak bosok sego iki. Kok gak entos nek maju barang kan niku. Biyen iso apa? Mbok yo ngenteni sing iso. Gak iso ndisiki ya kaya iso-iso dhewe. Mat, wis gak perlu kate bahasa macem-macem. Bahasa Jawa pokoknya tetes cocok dimengerti. Iya. Bahasa daerah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para bapak sedaya, kula atas nami Cak Supali sekeluarga, kula ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami dene menapa panjenengan sampun kersa rawuh wonten ing ngriki panggenan lan boten kesupen kula ngaturaken salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Estune Cak Supali menika tasakuran mugi-mugi tansah pinaringan berkah barokah ing Gusti mboten wonten alangan menapa-menapa lan mboten kesupen kula ngaturaken salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi sasampunipun dipun slameti utawi dipun pancaki tansah tinebihaken saking rubeda cinedhakaken sedaya rezekinipun lan boten kesupen kula ngaturaken salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ugi panjenengan sedaya para rawuh kula suwun kanthi sanget mbok bilih wonten tetedan ingkang kirang nyeceki utawi panggenan ingkang kirang nyeceki dumateng manah panjenengan sedaya kula nyuwun pangapunten lan boten kesupen kula ngaturaken salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis, Dik. Kon yo kecekluk assalamualaikum. Kon wis bener-bener apik-apik lho, Met. Napa mbok kakean assalamualaikum? Iki segone selak mambu. Wis sekolah, Jas. Kon yo ngono temenan iki. Aja lali ki ana wa bihi nasta'inu nek kale. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah iki lho. Iki sih beneran iki. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbi ajmain amma ba'du. Ha iki. Pokoke nama ba'du iki bener wis gak kaya kono assalamualaikum tok. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbi ajmain amma ba'du. Iya. Iki lho temenan iki. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbi ajmain amma ba'du. Kok balik duwe? Lah apa? Kon tambah kaken ama batu. Lah jaremu sing ama batu. Wis kan gak entos. Ya apa rek kok ama batu kok terus. Li. Kono aja jerit-jerit. Kono aja jerit-jerit. Apa jerit-jerit? Sing salah iki sapa-sapa. Sing salah kon dhewe. Kalau jane nyalan aku tak sodol kon. Lah apa nang codok? Iki sing duwe gawe aku ajatanku. Lah apa kok nyalan aku dadi apa kon? Lah kon ngongkon arek sing gak iso kon ndongani. Lah sing iso apa ora gak ngono? Gak kakean assalamualaikum, gak kakean nama batu. Apa? Kon iku budhek ta? Ora kabeh Pak Mudin gak iso teko, dadi gak ono sing iso ndongani. Masa wong sakmene kae iki Pak Mudin tok sadhe Pak Mudin tok sing iso. Alian lah ono sing iso. Lah nyatane gak iso ngono kok. Lah terus apa lho? Ha. Lha apa kon ngene? Kon ngedelan kalunge. Kalunge tas bek. Gak kon nyepelekno lho. Lah iya nek kon iku pancen iso ya gak kesah kakean ngomong. Lah nek penyenarare gak iso kon sing rumangsa iso lah diojobno lho. Cenake ngongkon wae padane ngongkon anake kate nang adusane lele. Mbaya sing sopan apa sapa gelem. Maksude ngene lho, Li. Maksude ngongkon sing apik. Bos, aku tolong iki ujugno soalnya Pak Mudin repot. Maksude lak ngono. Sing sopan. Sopan lah ngongkon kaya ngono sapa gelem.
Bos, Apa? sarene Pak Mudin gak iso teko. Ya. Wong arek-arek telu ya gak entos kabeh. Sarene kon ya mari tuku tasbih. Ya ya. Ya tulung wong kon iki iso ya aja keberatan iki ujubno. Ya gak apa-apa engko nek kober. Loh. Kok sih, Bos? Bos. Ayo apa? Ngujubno wejanine gak ana ngomong to. Ngujubno tanggung jawabe gede gak ana duwike gak ana apa-apa. Sate sih gaya apa? Loh, iya li. Wajib li. Wajib sate kok ngondongani lho. Cenake tanggung jawabe gede. Iya, Li. Ana keliru-kelirune omong aku iki delokno wong akeh kok. Bos, Apa? iki minangka wajibe ujubno. Oh, ayo ngono sing jelas. Kacenane 1000 ya. Ya. Dongane titik ngono ae. Loh. Kok titik ya? Amok 1000 kan donga akeh. Sing akeh tak tambah 1000, 2000 sing akeh dongane sing slamet. 2000 ya patekang lek padha ae. Lho, ya cepet Warange. katok. Ana kepengin mandut tambahan apa? Ya tambahno ama bakdu titik-titik. Lan ana ama badune 4000 li. Ah, kon duwe akeh jangkep 5000 ngono lho. Kon ngujubno tak rampok. Lho nek gak kalah gak apa-apa, nek gak ngujubno gak apa-apa. Iya, iki lho. Lho. Kono aja pecical-pecicil lho, kan jek cilik lho. Jotos pisan nduk. Jek cilik pecical-pecicil. 6000 lho ya. 9.000. Cek titen ae ya. Iki ajate nyukurno kon manga. Lah apa nyokurna aku iku? Lah ya apa lah ngono? Syukuran. Syukuran ngono. Al insanu wal tasyakuran. Wis krungu. Kakean assalamualaikum untuk pisan. Rat. Itu orang baju. Gamelo. Kon wis nampa 9.000 lho, Kon. Berarti kon wis meneh tanggung jawab. Lah apa kon gak melok iku? Apa kate tak dongane apa isine diseret-seret-rono. Lah apa aku ro iso dongane isine apa? Senyara apa? Iki aja wari ya slamet ya liwon. Kan kuwi apa? Gak tau genduran lah kon iku. Kurang cidik aku nek ngene gak gaduh. Masa gak gaduh, masa gak didum ya Trubus. Kon nak krungu lek seru sih. Iki tak pasrahno Trubus. Krungu kon. Titik akeh sing ngedum Trubus. Lah nek genduran bengi iki mbok seret rono seret rene lah gak genduran. Lah lakaran ngono pindah nomor seneng lho ayo. Cek karuan cek ado pisan. Kene. Diseret-seret. Bondo teman-teman hari ini. Lah, gosok sego iku. Ngene mangkelan. Kok jengkel aku ngrasakno arek cilik-cilik iki. Sik ta. Wong wis enak-enak kok buyar sih. Enak apa? Lah apa kok buyar? Aku keplok ngene lha apa arek melu terbangan iki. Sing salah awakmu, sing ngejak awakmu ngono kok. Terbangan. Iya sing ngejak Trubus ngono kok. Lah sing ngejak kon kok muring-muring. Ngejak apa? Lah ngejak apa? Lah ngejak terbangan mang. Ah, goblok. Sing tak maksudnya lho, li aku nek keplok plek ngene mulai. Ngono lho, gak terbangan. Lah gak Rungono gak terbangan apa? Ngene terbangan, ngene ku mulai. mulai. Kok iso terbangan anggepmu nyunatno anakmu ngono ah. Blok. Mulai. Mulai.
maksudnya gak plek ngene iki ngomong mulai gak. Jare kon mang ngene mulai. Iya tapi plek ngene sirep. Oh, sirap. Tutur ana ta? Omong ana. Gak perlu kanthi muni mulai. Sirep. Gak ngomong. Krungu ah. Sirap. Ya. Ya apa? Lho iki omong ana sing ngidak, saya tak maksud sirep. Nek wis plek. Kon ku salah sitok ae ta, nek sirep ya sirep, nek mulai ya mulai, nek ya ngene, sing bener. Oh. Roa. Kamera aku buyar-buyar, tak buat yang kali. Ngewo ape buyar. Lah kon ngono pisan. Saya tak maksud ngene, gak sirep ngene gak. Tak mulai tak ujebne arek-arek meneng ae ngono. Oh, arek-arek meneng ae. Oh, meneng ae. Ayo ngomong meneng ae ngono iki. Ngene iki kon wis gak ngomong apa blas. Iki ngejak awakmu kongkon meneng, kongkon diam memperhatikan. Ngono lho. Iki ape aksi? Aksi. Action. Ayo muni aksi iki. Padha syuting action barang. Nek ngomong aksi aku gak melok. Temen tak buat nanggone kali kon lamong. Kali omong iki. Wis jarek. Ya. Wis jarek. Ya. Wis jarek. Ya. Gak melok. Aku gak melaku deglok blas. Hei, kon nek gak sanggup punya gak sanggup tak golekno model liya. Gak sanggup apa aku wis sanggup dongane iki lho. Lah kok gak melok? Gak melok apa wong arek-arek ngomong gak bisa basa blas. Masuk wis jare yo. Lho ngono. Iya anggap ngomong ambek ponakmu. Wah, ya apa sih jas lari slamet liwon. Kon ku basa rek Lah. dituwekno. Aku minangka petuweke kene. Sing salah ya trobo. Kenapa? Wong ora gelem basa. Lah nek kene basa aku ya basa ya. Iya. Sing salah kon gak gelem basa. Basa mang karo arek-arek gak ono sing gelem basa. Basa. Soale Trobos ora basa. Lah kon mang ya apa? Ya wis jare. Oh, lah iku apa? Basa. Basa. Nek kon basa arek ya basa. Nek aku gak basa. Lah melok Kita basa. Tak cacake. Cacak karo klambi. Pun gedene sedaya. Nggih. Iya. Pun nggih. Nggih. Niki sing ngata kaca sederek Supali. Rembug rukun kali pedet. Kale sing wedok. Lho lah ya bojomu ora tau tuku pedet. Iya. Rembug rukun kali sing wedok. Nggih. Lah. Enten wedale tumpeng. Menika meroi sedereke Supali ingkang manggen wonten keblat papat gangsal badan. Kadosta Badan hukum. kadosta Badan pertanahan, kadosta Badan halus. kadosta Badan pegelinu encor rematik. salah apa nih badan badan Kon kula apa nang badan iku? meroi iki lho. Oh, digobloke rek. Enten medale apa, Mang? Tumpeng. Enten medale tumpeng menika meroi sederek Supali ingkang wonten kiblat sekawan gangsal badan. Lah, badan hukum. Badan pertanahan. Lah, Gedhe rek. enten wedale taha. Tahu. Tahu. Tahu iku nek jek entah nek mateng taha. Enten wedale taha. Menika meroi sedereke Supali ingkang boten kerawatan. Kaya to. Wong Bambung, Wong ngemis. wong minggat, Wong budal tak lodruk. Kan mong kecekel. lah. Enten wedale debegel, Begedel. debegel, Wah, be, go, ge, del, del, wah, gedel. debegel. Enten wedale debegel, Be, ge, ge, ge,
Del. Del. Debegel. Begedel. Enten pedale begedel. Menika meroy sedhereke Supali ingkang lair bareng sapasar. Kadosta pasar Wonokromo, Pasar Kupang, Pasar Krian, Pasar Blauran. Lan pasar Manukan. Pun kula kinten cekap semanten ingkang dipun dalaken niki enten wedale kulup mambu mboten kula jopaken. Merga eling-eling kene kula jopaken Supali mundak tambah mambu. Monggo sareng-sareng maca malapetaka. Fateka. Lah ya dibacane Fatihah kon cek gak kene malapetaka. Oh iya Li. Kon cek gak kene maca petaka ngono lho. Tiap malapetaka, Tiap malapetaka di dalam dunia, di dalam dunia itu semua ulah manusia, tul cae na cae jatuh cae untuk cari banyak tul cae jatuh cae untuk cari banyak kali aku wingi nang pasar klambi kate tuku klambi nang pasar klambi kate tuku klambi dadak sing dodol lali gak gawe klambi tul cae catul cae di kotor cari banyak bajul kali siji tul cae catul cae di kotor cari banyak bajul kali siji Aku wingi nang pasar kaos sebab aku gak duwe kaos. Nang pasar kaos aku tuku kaos sampai sing dodol ora kaosan. tul cae catul cae di kotor cari banyak bajul kali siji tul cae catul cae di kotor cari banyak bajul kali siji Aku wingi nang pasar kupluk arep tuku kupluk nang pasar kupluk sing dodol kupluk gak kuplukan. tul cae catul cae di kotor cari banyak bajul kali siji tul cae catul cae di kotor cari banyak bajul kali siji Aku wingi nang pasar katok aku tuku katok. Aku wingi lak tuku katok, sing dodol katok lali gak katokan. tul cae catul cae di kotor cari banyak bajul kali siji tul cae catul cae di kotor cari banyak bajul kali siji Aku wingi nang pasar manuk ape golek manuk nang pasar manuk lah kok sing dodol manuk kan duwe manuk tul cae na cae catul cae di kotor cari banyak bajul kali siji tul cae catul cae di kotor cari banyak bajul kali siji aku Poyoson Obat gosok, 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 Poyoson obat gosok. Lah ndok semanggi.
Londo warireng. 8 wajik. As kriting. 4 wajik. 8 warireng. 10 waru abang. As kriting. Songo semanggi. 2 waru abang. Londo wajik. As kriting. Londo waru abang. Londo wajik. 2 waru ireng. As kriting. Iya. Joker. Wis iki kena aku Joker. Kena aku Joker. Terus nek kena? Ya aku wis mari. Oh, mari ngono ta? Mari. Oh, tak juga ngombe. Sprite, Oh ya gak apa-apa. Fanta, Iya iya. Coca-Cola. Lah aku arak ae. Ah. Tideng, Krating ah, deh. ngerti deng. Kon arep kopi. Arep, Arep kopi ya? arep. Lagi. Lah aku dhewe. Lho lah iya, kon arep kopi ya? Arep. Lah ya iki. Aku dhewe. Lah kok arep? Lah jare kopi. Arep kopi ya? Oh lah, uga. Kopi ya. Untuk menjaga kebersihan, soalnya kebersihan sebagian daripada iman. Besok, nah, besok, nah, Tadung podo. Sepurane ae soalnya daerah Surabaya godhonge godhong plastik. Nah. Sampeyan sing ngombo godhong. Kon tak peleno godhong sing ana ulere ya. Loh, lah ada ngongkek rek. Tak sesene Memat. Kamu jajan. Oh, panas rek. Tak ngono ta. Entong-entong. Mentonge kok. Takeni suarae. Becek kabeh. Tak ngono ta, Bos? Cuwil. Rontok. Kayak ngelotok kroto. Tak tambahi ngono ngersul. Ya garek tapi ketrok ngono. Wang dadi tengah yang. Tengah yang ngejakin nang yo. Kon arep taha. Tahu arep Oh, walot goreng karingen. Beku bae. oh, Kon sido arep debegel ta, Kak? Ya arep rek. Arep. Oh, ya walot iki rek. Mula iki mang gak digoreng ambek semen ah. Kon kan duwe tang ah. Graji ae. Nyantel untukku. Untukku sing bogang iki. Kebersihan pangkal kesehatan. Gara-gara gigi, aku menjadi sponsor Pepsodent. Memang. Undale sing kamu iki. Ngapa dhewe-dhewe gak apa-apa? Enggak bener-bener.
Keduman. Nek gak digalari ngene. Apa kapan kon? Rezekiku kabeh. Wetekku lewe. Kiku. Kamu mulai kabeh. Ora tok mambu. Oh, petise ngene mambu. Siapa ngebom ini? Kurang ajar. Siapa ngebom? Batuk. Siapa? Gak wedi. Kon gak wedi kon. Gak wedi. Kon kok ngrusui sih, Pit. Ati pancene ketara kon saiki. Iki lho medet iki. Medet. Saiki kon mangkane kon niku kok ambek kanca gak tau iso kumpul api suwe. Senengamu nggih kacau. Bos. Cintane panjang. Tale panjang. Mene mbene aja ngono, Pit. Sano sing anu mang lho.